Ing sawijining dina, ana bocah jenenge Faya sing males sinau. Saben dikon sinau, mesti ora gelem. Dheweke luwih seneng dolan utawa dolanan karo kanca-kancane. Sawijining dina, Bu Mevi minangka guru matematikane Faya kepengin nganakake tes saben dinane. Faya rumangsa panik amarga ora tau fokus lan gatekake pelajaran matematika. Amarga males sinau, Faya mesti entuk biji sing elek ing sekolah. Wong tuwane Faya karepe menehi saran, nanging Faya ora gelem. Faya, kapan kowe arep sinau, Nak? Bu, Faya sampun sinau wonten sekolah. Dados Faya kendah sinau malih wonten ngomah. Menapa Faya kesel ta, Bu? Tekan dina ujian, Faya lungguh ing bangku padha karo kancane sing jenenge Ocean. Faya uga njaluk tulung marang Ocean kanggo mbantu dheweke nalika ujian. Nanging jebule Ocean ora gelem nulungi dheweke. Faya rumangsa angel lan pungkasane ora nindakake kabeh pitakonan. Delenge asile kabeh siswa ing kelase Faya, mung Faya sing entuk biji ing ngisor ratusan. Faya ngrasa putus asa. Pungkasane Faya mutuskake kanggo nindakake tugas kasebut dhewe. Ora nyerah, dheweke terus sinau lan pungkasane bisa ngerampungke tugas kanthi tepat waktu. Faya rumangsa seneng banget amarga bisa ngerampungke tugas dhewe. Dheweke uga ngerti yen sinau iku penting. Dheweke ora bakal keset sinau meneh.